sapa? Ora ngerti. Ora kenal. Ora. Iku anake ana pira? Nah, telu. Nomor 1 sapa? Siti Romiati, Nomor loro? Nur Kanjati, Nomor telu? Nur Jana, Lah nyong sapa? Embu. Ora kenal. Ora. Jenengku Nurjana, Mbok. Hah? Jenengku Nurjana. Sira jenenge Nur Jana. Heeh. Heeh. Nurjana anake sapa? Anake nyong. Lah nyong berarti anake sapa? Anake nyong anake. Anake Riko lah. Heeh. Lali ya? Lali. Rupaku po malih po. Hah? Rupaku malih po. Apa? Rupaku pangling po. Pangling. Tambah. Wong sira ayu. Nyong ayu. Heeh. Nyong elek. Nyong- Umure becik. Nyong ki anake Riko, Mbok. Sing Ah. paling ayu dhewe. Oh, sing ayu dhewe. Oh. Nyong elek dhewek kaya mbelek.